campur goib apa pimbo. Tingalipun. Wah ngaten nggih. Monggo ajake diaturke. Jan ya. Ketok melenuk ya, Mak. Jan cas iki. Kita nah. Telo mah. Telo ketan iki, Nduk. Lan ugi matur nuwun niki sound system CIS saking Ploso Tinil Panekan. CIS nggih Mas, CIS. Nah, CIS niku cekatan apa niku? CIS. CIS audio. Wow, CIS ndak benging caranya ya. Ya. CIS. Cak. Sound iki lek penak yo ngene iki lho. Cinta Iman Sound System. Cinta Iman Cinta Iman Sound System. Sound System. CIS. Nah, iki lho. Jan ya iki mulane bar dekemi anu ki telo iki lho ya. Ya. Lan uga niki bolo-bolo campur sari Pondok Asri Dwi Pujo Sasmito Juragan campur sari nggih matur nuwun. Cacak.